jam piro malah yo. Ya ini apa ngopi bet ning yo ra dibono ben. Ning iki urip tak gek sesuatu ngono. Dibono dikumpuli ora duwe yo wis ya omah. Nasib kok aku nih yo apa yo. Allah ya Allah. Ora pe utut sik aku nek main ra dibono. Ini aku yo loro. Tanggung jawab kamu di nanti mau di balapan kamu. Di bola cuma serius ora kepenak bias. Mending nek omah ngopi udut malah mulya urip duit aja. Kayak wong sugih-sugih ora sugih nek bedendong tuwa. Intine ngene, harta bukan segalanya lur. Ngono ae. Ya wis iku wae. Tak iya cipo. Oh yo anu. Wah, bilang awal. Bangetan temenan aja. Duh. Wah, WA ya wong do pamer. Ndak ra pacar ya bondo. Ini terus aku dene ora duit dek yo. Iya, aku ya kudu sabar. Waalaikumsalam. Piye Cut? Ana apa? Aku kan apa ya curhat. Curhat apa piye Cut? Aku ini kan telat bayar kontrak. Terus yo orang tok dikanak kono nah. Aku bingung ya apa maksudnya. Lho. Saake lah Cut. Wes Cut. Kowe manggon awor aku ya ora wawut bang aku nama dhewean. Yo tenan. Wis Cut. Daripada ke terus susah-susah ratanan deh enak awor aku aja. Oh iya, ini capek-capek saiki wis bias dilali wong to. Gua ndang tuane gua enggak no. Kayak ngene iki mah lho Petro. Foto ngetik gua. Iki daripada ndang tuane kabeh. Ora wong sebut telu iki kok. Lah yo wis lali arah aku saiki wis kesugih. Yo dhewe kebedane mbuke pakane ne. Yo cucu sampean pakane mbuke ora dia adalah. Iya, itu sombong. Iya, gua coba tuh. Kang amal. Aman. Beratus ngopi enak iki. Kopi kok enak. Aman. Bocah-bocah mah dune ndi kok dorano ini mah. Tak WA-ne sik ae. Tak nggih story ae nek ono sing gelem rene. Posisi brak durene. Wih, iki ono pemasukan. Timbang melu lekman rano buktine. Kalau melu iki Petro di masa depan cerah. Gas. Iki ra ono sing bales iki mah. Lho ke mau. Piye? Iya, itu mau ono kowe tak moro ae langsung. Iya ya melu aku. Marani bocah-bocah dijak wedi ngono ah. Ayo gas ya. Ayo. Gile lah. Gak ono apa ya.
boleh go kenapa lagu ae. Foto-foto ah. Dari tahu. Ndak ada loro apa? Lur lemo kayak nek kene. Lu dua. Masa melaku ae. Endi? Foto ah. Lah numpak apa? Melaku ae. Lah numpak apa? Laku ah. Laku saya, laku. Ayo. Kan? Sang. Ayo foto-foto nek kene ayo. Ayo. Apa sih iki? Bedok ah, kon foto. Geki ya foto nih. Aku sik iki. Ya, Sik. action sing apik. Sing bari kaya nek TV-TV boy-boy. Udah akeh, Man. Ya. Nek aku. Action lah. Oke. Wah, Cok. Aku. Wes. Aku malu. Oh iya no. Oi. Wes. Oh, Lu kok malah foto dewi? Loh, malah balik no piye? Alah. Bilangan ini. Belani. Ini apa tone apa? Ya. Siji, loro, telu. Nah, foto dak ngene iki ya. Bloke lho. Wes, sapi ae. Wes apik ah. Wes. Wes. Saya donok main anu ayo. Mas apa? Melek mana ngece ah. Nah, ngene yo gato. Iya, ayo. Gawat. Ayo, Ayo udah melakukan nih. laku ae. Kok ngomong iki lho, Jod. Orang biasa-biasa. Enggak. Iya. Ini ki piye lah? Kartu aku. Masuk. Masuk. Di luar biasa. Biasa. Sederhana dan ya. Lapor. Jaga. Yo menikmati hidup dengan cara yang sendiri-sendiri ini ya. Hidup kok nikmati ya. Menikmati yang makanan, minuman. Yo pian ya lu rawan nang orang duwe yang sederhana. Aku bedane kaya wong suga-suga. Yo. Loh, apa iki bukan nek kene ndi iki? Ya lingkes ngono ah. Loh, Duwe rakyat orang desa sih. Ora masuk. Alah. Kana lu gua. Kamot iki kamot. Aja ngono golur ah. Ayo wis kesel kesel. Pas aku sampe meroke mau tak jadi. Aja sombong ngono. Mau sombong ora suwe. Sombong ora suwe urip. Bodong sih, Bu. Iki gak ono anu iki, gak ono itu lho sing Oh. ngene terus ngene. Gak ono. Orang duwe, lho niki mah lho banyu. Ya buka. Tak wes. Gak saya tak gesek apa. Kali iki aku ngadeg. Iya. Masuk. Ini lho, malah orang Geglek, wes. Ngono golek lori. orang kasih bingung tato aku kasih bingung gini aku jelasnya kasih bingung gini Kayak gue api-api ya, lu rawak biasa-biasa ya, Ro. Eli ya. Kecut mah. biasa lah Wes ku eli. Emang kecut ya di rumah. Masa kene. mama tahun-tahun udah ono Di nombong nogo, lu ngomong kayak bondo nang tuwa kok bangga-bangga kok. Harta itu bukan segalanya. yang penting lah sukses penting lah ono Sukses nek hartane Delok ae, Tro. Aku bakal iso sukses. lah sukses aja tiba polisi sukses ngono Bakal tak buktekno. malah kudu gede saya balik aja Balik awah malah kowe. Lah. Ora hati-hati. Nemen-nemen. Yo nemen. Niku Wes aja sampe ngene lho. gede opo? Aku iki ape mangkat bakal itu. Nanti Yo piye-piye lah. Lunga aku mau aku kudu iso
gawe masa depanku cerah cok. Yo piye lah motorku kudu tak dol. Wis omahku rumati senape cok. Ya Yo. aku tak dhewe. Yo wis aku nggone omahku senape. Aku tak lunga motorku kok postingno tak jipuke. Yo. Terus Yo wis tak jikok motor sik aku. lu ngono bisa apa? Lu ngono. Lu aku yo iso ku sak motorku pae langsung mangkat aku cok. Hati-hati. Yo wis cok, Iya. tak ngono. Yo, aku Cak ora kepenak kabeh. cak sekarat. Wes foto cut langsung posting noe. Siap. Tawakno pitu ya cut. Iya. Nggak kena tak mangkat noe. Pengen Itu nomino saya. yo surat lengkap 2012. Sik, lagi ngapa? Gue yang bayu cut tak lunga. Kowe ndang nggone mau ndak apa-apa. Iya, ora apa-apa. Oh, sana seneng Gus ye. Tau biro. Langsung kon ngono mau. Sedang. Lokasi mana, Bos? Mas. Wes, Wes. iya iku. Engko sore, Mas. Oke sih. Semuanya lah coba sore kok. Coba tapi kok tenang. Iya. Apa iku? Eko. Salah. Lupa ya, Mas. Iya, iki barangnya Mas. Cek. Apa tangguh mangkat Mas nek ora tangguh ya. Dua WA. Wajar faktor umur Mas ah. Enggak. Tapi pun dia apa Mas? Cuma Jalan kabeh. jalan Lengkap. kapok. Parah sih terawat iki. Berarti papatnya. Tahu loro tak periksa no. Berarti papatnya, Mas. Berarti papat. Papat kan jebon jero. 6 ah, tak balok nih. Sambung kono bukti piro. Piro? Yo pintu mama. Kanjang 5 orang ya? Wow, Jawa barang istimewa ini kok. Limo. Khusus Ngono ah, Mas. Iki butuh tenan tak go mangkat Mas. Iki diremah, ndek ora, Mas? Diremah. Ora bebas tok. Terus pelaku iki. enggak Enggak Mas, ngodot kok karbu. Kok ngeri. Yo ngegas dhewe ah, iki kepiye lah. Barang apa kok. Saya ngopo iki? Yo minuse ana bensine iku ah, bare sithik. Yo. Ya wis Mas, pitulah. Yo wis go Mas. Tuh, Neng ah. Go transfer apa lo cash? rekening. Transfer aja Mas, rekening. Yo wis rekening. Rekening Mang. Yo wis gampang Yo kok. kemarin kirim buat dia mau. Kok ya? Yo wis. Go Mas. Go. Terus yo. Aku, Mas. Yo. Ya wis. Yo terus yo. Oke. Hati-hati lho. Pokoknya barang istimewa iku Mas. Barang terawat kok. Loro-loro tak pijitno gene. Tak kisik terus pokoknya motor iku. Yo ora rugi lho Cut wong tuku motor iku. Motor tak tak rawati terus. Ini mewah. Istimewa aku mohon. Ora perkara apa makan yo. Tak ora bocor. Lho, Aku mau saiki yo. pemakan saya. Yo aku pamit lah. Yo belum. Yo. Di senape omah iki. Soben nek sukses kita ke rumah iki. Tak ke sore penak juga. Hati-hati lho. Beli kok. Nah, hati-hati. kahanane uripku Tanya tok. Hati
Gak apa loh saya ya. Enaknya mendi cok. Mbah. Ngalor-ngalor ayo. Ayo. Menawa untuk pemasukannya. Loh, kita kok sahur cica iki. Apa? Kok pangklek iki? Mirane aja terus. Gede nah. Loh, kok kenal jenginku? Sopo ya? Lah udah lek mana le? Loh, Lekman. sego. Lho ki desa mono sugih begege ngene kok. Lho ki kok terus saiki mah dia kurang ngene to piye ceritane? Segone kok tak critani. Piye? Ora critane. Wis saiki dadi wong lek. Aku wis piye wis urip-urip. Ya awak. Enak kecut ae saiki tak gekno omah kok. Iki wis kepenak di mobil di barang dunia. Terus yo tak gekno omah aku wis piye nah wis tau nulung aku. Aku saiki yo ngene lek. Lho, Mas Aman iku dhewe nung sugih. Lho motor nek ndi dhewe nek kok. Yo ana kanggo yo protau iki. Lho mau sugih begege malah ngene. Sekarang mau nek bingung dhewe. Ngurus duit iki lho. Iki ten kok malah ndi iki? Aku yo Kanggo omah. Ande omah sak nggon. Terus yang ngene lho ki wong telu tak motor ae ngono piye? Lha ki nggo apa lek? Wes aku gampang aku motor bro nek jero. Mobil tak sokno mek kecut mau tak titipno. Aku mari nggo aku ijo-ijo. Lha ki saiki kerja apa? Aku nis kepenak aku mau nek Korea. Iki ora rambut ke ora lah. Weh, mesti iki wae. Mambu Cina titik. weh. Timbus. Tenan ora lek iki. Tenan ora lek. Nah, ini. Sadar yo kayak. Oh, tak sadar wek tak ora ono. Matur ya, Lek. Asine lah betul. Yo, ben ngono. Ya sepurane yo. Nek, Terus ya. terus yo lek. Yo, hati-hati yo. Wah, Ya tenan iki iki. Kandel wah, iki manfaatnya senape motore yo. cepet. Katok dulu. Aku tenan. Tanpa terkini. Lele ndik ben nang ngece wong. Cuman saiki lho. Dunia itu berputar. Wandani harta itu bukan segalanya kok. Wes nemen-nemen.